siap, bisa langsung menuju ke tempat hiburan. Ya. Napa Mbah niki? Kenyayu. Oh, mesti wangel-angel iki jalukan. Ora paham. Iki penyanyi ini demit. Heeh. Kenyayu. Iki pedhot pasar ngono ta. Heeh, piye? Bandul kunci. Bandul kunci. Iki lah ngapalne prang-prang dino. Wis disiap nih. Ayo musiknya kuwi wis latihan lah aku iki karo merem iso. Apal. Ayo. Sak-sake sing iso. Kowe pedhot pasar ngono. Ayo, ayo, Dok. Aku wong tua ya musik sing cilik-cilik. Bandul. Oke, bandul kunci. Bandul kunci. Sesarengan Eyang Sagung. Mangga. Fortuna Music. Oh, jaluk koplo, wes. Ini pindah aliran wes pindah aliran. Aku arep mlekoto penyanyi. Garap koplo. Ayo Mas. Wes malih nom neh. Bad. Mumpung baidok rene. Lah nggih. Yo kena nomne wong untune rung tukulok Pak kok. Ya Pak. Iya. Yo, koplo yo. Nggih. Nah, di koplo nih bandul kunci.